Production. Tuku lontrong karo kapur. Semoga ponjong semakin makmur. Amin. Trio huru hara. Wong sing wa, wong kuwi wong sing nawang. Diurut ya yo. Mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsa wangi kelawan bolane kesare Gambar sasmito sang kumbang mewayan rangsang pucuk saling kembang kusuman ning rati mong sawiji kinanti mati sakjroning ati suci kalintang panjenengan antariksa amitari ayu sang rina kusutan untuk kidul pasar. Kipas kidul pasar yang tiap hari senam ya. Iya, kipas. ayo kong joget kong ayo bapak ayo Ada long. ayo kong joget Mus ayo not, kotak not. ayo mekar lan Buka sini. manung semangi Anak kasar. kalawan mulane dadari Abang sasmito sangkum kewayan langsang pucuk sarine Anak kasar sini. Spesial untuk kipas yo. Aku suman dengarati among sawiji ake nanti mematri sakjroning ati kan suci anjerono antariksa ayo sang rina. Ya, sampai ayo kita timba. Ya. Ya, sedap berhenti, Manung sombangi kalawan bulane sasmito pesan kumbang aku suman
sah setul setul lintang lintang panjerono antariksa mimbu wihayu sang rina kusuma wijaya mimbu wihayu sang rina kusuma disponsori oleh Kacang Mede asli Ponjong, dijamin gurih loh. Satu piring pacitan dari kakek Ade mengatasi solusi untuk dulur-dulur kidul pasar. Terima kasih. Lagi apa? Lah wes tok promosi. Kacangnya wes tok promosi kayak ya wes lagi aku ngomong apa? Kok ya? Sepertinya kaki itu terganggu dengan suara-suara. Jadi suaranya itu aduh, tiarap. Oh, anu kon do bubar. Oh iya iya. Anu cah. Campur sarine berbuki kon bubar ayo. Oh iya iya. Apa lagunya? Bu ngersake napa? Lewong. Oke. Oke. Ya, buat Ora jare di shop dari